Didit kok nganggo grek barang. Rasa kok ana melayu melayu kok. Ya melayu saiki dina iki. Yo yo ayo. Apa ya? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Modiar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina iki Ndara Baladewa. Petro. Kowe sing kae ke negara Ngastina. Ya ora. Taman Kyai Nenggala nyus. Modiar. Bagong maju loloi negara cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku. Karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Petro. Nun. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek kono omong pisan ki sing cecok le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, Mane ngopo mlayu? Ah, kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Bang, aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo, kowe. Nggih, kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Yo, sapa? Kula. Kowe saka ndi? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok nanun-nanun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Yo. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Nang ngetoke Nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkul anu Diutus Bapak kan mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Yo, terus Geger karo sapa? geger kali Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Anu iya, lah. Anu nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Truk? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha nggih niku, kula niku ra ming piyai tak kalahke piano tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sopo? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Partai Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Oh, Kacamata. Pancanaka. Teng tangane modot 3 meter. Cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe Bali. terus Ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. sebabe Ketemu sampean mesti belani Kurawa. sing kandha sapa? Embuh. Blok gegek sak lita. Lit. Mal. Teka dinten sak mangke sowan wonten negari Ngastina. Monggo ngger katimbalan. Gong, awake dhewe sowan kok ngerti-ngerti Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk. Rasah wedi, Truk. Diutus bapak iki sing tetek atine.
sing madhep mantep rasane. Rasa ngrungokke suarane Patih Sengkuni. Wis gek matur apa perlune? Ya, siap-siap ya, Le. Oke. Petro. Wonten dawuh sinuwun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tumpuk pangestuku Tampanono. Niki sanget anggen kamu dadosaken jimat. Bagong. Nun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur. Ya tak tumpuk pangestuku Tampanono. Nun nggih sanget anggen kami dadosaken jimat. Petro slamet tekaku. Wilujeng Gusti Patih ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa? Iki mau ming tembung sing ora ana tegese. Mboten kangge kula to. Ora Petruk, syukur. Nek kangge kula niku karwane sisan ling ngurus. Ana kula niku ana kawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dinekke kutuk marani sunduk. Bekti kula katur kena Patih. Iya Petruk ndak tampa. Njaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong nglindur. Lek ku omong ora sengaja. Nggih, upama ana artine mangartekke sisan karwane kula ling ngrasake. Ora kok Petruk prayogakno. Ponokawan Bagong padha rajo sak praptamu. Sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk. Kuwalik kok. Hah? Kuwalik. Padha wae wong padha disunduk kok. Ora Bagong ora ana apa-apa. Nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa. Lha niki Petruk kare Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina. Ngungkuli kutuk marani sunduk kula wis kulina. Dadi nek sampeyan omong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi. Titenono kowe. Lho. Malah ngancam karo aku. Ora ngancam ing titenono kok. Ngancami ra kaya aku wani-wani ya Truk. Ha iya. Petruk kantong bolong padha raja sampraptamu. Pangestunipun Bagong Brantuna wilujeng bekti kula kunjung nggih Perban. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanono Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayaran ing kasantosan. Ponokan Bagong padha raja sampraptamu. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjung. Tak tampa Bagong pangestuku Tampanono. Nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripik. Petruk. Ndara Werkudara, yo. Slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Yo pangestuku Tampanono. Nggih, kula pun dinggo jimat Bagong Padhararja. Ndara Werkudara? Yo, Bagong. Kok teng mriki salah kamar sampean? Salah perkara piye? Aku dene sampean iku nek lenggah niku ya ning negara Ngamarta kok. Sagedagane iki Ndara Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina. Wah. Pancen niatku sowan ana ing negara Ngastina. Mula aja nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina. Nggih matur sembah nuwun. Yo. Petruk padha kanthi raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tumpuk. Prayogakno Bagong. Nun nggih sanggeng tanggang kawula dadosaken jimat. Petruk, dalem ana wigati apa? Muruwake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ning karempit. Kepareng matur sanipun Sun Prabu pun Duryudana nawon lepat atur kula diagung pangaksami. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar. Bapak Semar nampi pangendikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma tumuli utusan kaliyan kula. Lah, sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng. Ngaturake dharma bekti kula dhateng punden kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah Sinuwun Puntadewa kaliyan ndara kula Nekula Sedewa. Malah pasuryanipun Ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kaliyan Ndara Puntadewa, Sinuwun enten apa kok penggalipun susah? Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi? Ngoten niku ngendikane bapak. Ndara Puntadewa
nalika semanten tumuli paring pangandikan mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan malah mboten sowan wonten negari Ngamarta tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina kawontenan kados mekaten menika bapak kaget lho lah Ngastina enten apa sinuwun Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ing negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning Sinuwun Prabu Duryudana. Terus bapak wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cethèking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero. Pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayung ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih isa kumrembyah, sikile isih isa jumangkah. Wong niku diwajibake gayung ngelmu sak oke-okehe. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing boten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, terus aku kudu piye Semar? Adikku sak kloron kae pancen wewatekane angel nek dilukke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake. Terus bapane Semar ndangu kali kula, kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten sak kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowana ning Ngastina. Sowana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Ning lenggah ning kono aturana supaya kundur. Ya bener wong meguru kuwi becik, wong meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep. Lah niku lho eleke teng riku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun kula sumerapi lenggah wonten ing mriki. Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki. Dinten sak mangke kula nyuwuni diparilahipun Sinuwun Prabu ing Ngastina badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong, ayo ganti kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula dherekaken kondur pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Nek sampean Sinuwun Prabu pun sapa to? Duryudana. Lali aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petruk Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali ning negara Ngamarta, mulih tak kethok gulumu. Niki le berat teng mriki niki. Mula mbangane kula teng omah niku dikethok kali bapak, moko bapak niku ngethok gulune anak-anake mesti nganggo bendho sing ora landhep. Dadi ming suwi niki kok ngaku lara banget nek landhepe karuane ngoten malah terus ora ngrasake. Nek ora landhep le tak tumbaka sithik niku perih banget. Pun kula niati kalih Petruk. Remok kasawerna puteng sumangga kabandemna. Kula mboten ajrih nyawang senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Cekam semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk ana kawan niku nggilani. Mesti nggilani, aku iki nek nesu nguyuh sak nggon-nggone. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Wis, aja nganti coba-coba ya, Tru.
Sinuwun sewu janjane niku sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwita karo Pendhita Anyar Katon. Pendhita enggal. Yo, sinten? Begawan Dewantaka. Begawan Dewantaka bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun negara Ngastina Petra. Waduh. Gong, Begawan Dewantaka arep murungke Bratayuda. Aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, Bratawuda, kupinge. Oh, Bratayuda to, Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita Anyar Katon jenenge Dewantaka. Sajake wonge sing ning ngarepe Durna kuwi to. Mburiku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rung suwe le dadi pendhita iki. Heeh, ketok. Ya wis ning wis ben piye ngendikane Sunan Prabu Duryudana Bapa Penemban. Ana dawuh menapa? Menika atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka dipun suwun wangsul dhateng negari Kamarta Bapa Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbah? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Aku guruning Kurawa, gurune Anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Kowe lah dalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kerem nggone nyrep ngelmu karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nggih, dipun tepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marambah makaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi, yakin niku. Dadi nek upama sampeyan mapalangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere, kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Ngastina sing ngarani kere, mergo wong Ngastina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya. Sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ngajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis, aja nganti kelakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal. Utawa gagal ora kelakon. Gong, perang Bratayuda arep digagal karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nek aku sing ganti omong terus? Ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan, sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kere iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lole. Oh, aku ki men ngalem karo kowe kok bakal ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu.
Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji. Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada? Ah, pendhita goblok. Ordine piye? Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda. Baratayuda, Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora dikeparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kon nyaur utang. Moh aku nek kon ngulihke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nuwun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe gawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa arep diwurungke, apa-apa arep diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai naik dhewe ora. Wase ringkese ngrembug. Mangane iki selak wengi. Ndara Werkudara, Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa Ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Abo, semono kok aku penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkahi kewandane Petruk. Hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik engko gek aku. Moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing dienggo sayembara ora. Iso nglangkahi kewandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Ning ngendi papane wong neter kadigdayan? Nang Mblabar Waja Janget Cinencang. Ning alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong, welah dalah. Nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing pati. Ayo tak tandingi sak krijamu menembar. Iki piye ta cah iki? Nah wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Ha kowe nandhake nek pendhitamu iki pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ming gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas cetha nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningale. Iya wae. Nggugu karepe dhewe. Bagong nun. Gandeng pendhitanipun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Darena dhewe karo Werkudara. Gus, apa? Kondur ka? Aku urung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis, pendak dinten medal luwe muwun. Lenggah ming dineng-nengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesake kalih Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrambungke perkaraku ning Ngastina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan apa mboten apal? Sampeyan mata napa mboten kulina? Lelakon ngenten iki ra wis bola-bali to.
Pendak Ngastina ana pendhita sampean diaturi rawuh ngakune arep diwurungke Bratayuda ngakune arep didadekke siji kalih Ngastina ning nyatane pripun ming ajeng dikrenah cintrakane ndara-ndara kula ming ajeng dikrenah sedane ndara-ndara kula kok sampean isih percaya ta mangsawang lho niki rak rupa-rupa ngapusi to niki rupa-rupa penjilat kok sampean kok percaya Gus ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungung sawangsul sampean digawe kaya ngeten kok ya ora kapok-kapok. Petro, lelakon biyen ora padha karo saiki. Lelakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampean. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembateng catur. Mula sampean dahar atur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Oh, Bagong kuwi aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku makne kowe. Ora nek kuwarat. Oh ya tunggalane, ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakuni siswa karo Ndara Janaka. Ning kowe modele guru sing tegel yang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ning negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar Gong. Aku nek ngene iki ora kena aku gelem lerem nek diliwetke. Nek keraton kok diliwetke ya ora ana ora. Wis pun sampean mboten purun kondur? Ora. Nek sampean mboten purun kondur, nyuwun ngapunten lho nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngastina. Namung Kurawa ingkang badhe mambengke paringipun ala garing menapa diri Petruk menapa diri Bagong tentu mboten badhe wonten kerampunganipun lajeng samangke Werkudara kaliyan Janaka ingkang dipun utus supados ngunduraken Petruk kaliyan Bagong menawi kaliyan Werkudara Janaka tertentu Panakawan menika mboten badhe wantun Dimas Werkudara Duryudana kakang kuwi Janaka wonten timbalan ndak dawuh ngundurke Panakawan aja nganti gawe geger sarta aja nganti gawe srana nggone bakal penemban Dewantaka murungake Bratayuda iki mengko gagal merga Panakawan. Yo ngestake dawuh. Inggih Koko Prabu ngestakaken dawuh. Paman Harya wonten timbalan budhana paring Prasata Kurawa kinen ngunduraken Panakawan. Inggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Harya. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan saut-saut kondura daton jeluk saking dampar kencana nampit gambaran gading kadheraken sanggaring Promban Cekti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sampun ngampil patraning Prabun kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandawa kaya tansah gumebyar candrane Sang Sri Naranata
putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratendra Gong dadi tenan iki penembahan Dewan Loko Dewa Buddha sajake pancen yo nesu tenan rasa semlang terus paling pol Kurawa sing dijoke ha to sama dhewe didhawuhi karo Bapak Semar nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundura negara Ngamarta Petruk Gareng Bagong tak pasrahi Purbawasesa mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka piye meneh nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan ora dipeksa ning iki kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan wis ora masalah diadepi kalah cacak menang cacane mungsuh Sata Kurawa rasa wedi terus ha iya aku ya ora miris kok ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku Gareng nendi coba pitungan aja to arep-arep Gareng ki matane kira sikile becik tangane cekot kae ki rasah dijak gelut wis kae penggembira wae ngono ya sing temandang kowe karo aku ya wis manut pokoke aku mung karo manit karo kowe engko nek nganti ade bali ora bareng karo Ndara Werkudara ora bareng karo Ndara Janaka mesti ya bapak nesu monggo bapak iki nek duka kaya ngono kae ora tau nyengeni ora tau getak ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh niming meneng wae monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak iki ora kok nesu ora kok mencereng ki ora biasa ning atine mesti kagol atine mesti kogelan atine ha iya monggo nek wis kebacut cacat atine bapak ki angel ha iya arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo awake dhewe ora rasane gelo dhewe ki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Tru ha iya wis tata-tata wae le sapa sing ketok sapa sing arep pepalangi ade mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka rawi-rawi rantas malang-malang tak putung wis tak niati tenan wis aku ya wis arep niat tenan pokoke aku melu kowe nek kowe niat aku niat nek kowe kendho aku kendho nek kowe wani karo Kurawa dirampungi wong loro Tru iya ning kono 100 e ha terus dhewe ngono to iki wong wani rasa hitung-hitungan cacah wani ngono wae rasa ndadak hitung-hitungan cacah ya nek kono le maju mboko siji nek bareng ayo mudhar tenan anake dhewe mati diwujudi kok mati mbelani bapak mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama ki lawanging swarga dibuka langsung mlebu swarga kuwi sing ngomong sapa kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa lho kuwi pancen wis ana mati nglabuhi kabecikan mati bener mati nglabi wong tuwa mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga nek cara aku ngono monggo tumrap aku ki dhewe iki nglabi bener Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundure negara Amarta iki perkarane ora kok ming cilik lho Gong ning gedhe iki bakal dadi perkara gedhe mula awak dhewe mbalekke Ndara Werkudara Ndara Janaka ning negara Ngamarta iki tumrap awak dhewe kuwi lelabuhan sing utama oke ya wis ditani kene sing gelut pertama kowe aku manut kowe manut siap mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang ya ngono nek ana sing tekan kene aku sing ngomongan sing gelut kowe lho engko bar kowe aku urut ngono lho ora bareng-bareng ndak rancu oh iya tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku heeh ya manut wae lah kalau Gong wis wow lah wis akeh banting gruduk bleduke kaya ngono kae endi ayo apa wah Sata Kurawa Tru heeh ngarep dhewe sengkuni tatai nang kene kok
katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggana magawe gelari rawang-wang wila dalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine rasaku ki ana omong ni lho kose aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku mung arep gelut kok basa iki cara ngendi kowe tekan kene ra mung arep nyekel aku to mung arep nyekel Petro to ana ketara kowe ngentakke para Sata Kurawa ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong gunane apa aku mbasani kowe gunane apa aku tata krama karo kowe ora ana perlune arep kowe patih arep aku kawula nek aku ora butuh basa karo kowe lho yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni wis biyen aku wani karo kowe aja salah sangka aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora ya meng aku ngajeni karo kowe ana wis ana masalah kaya ngene iki wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik aku anane wani karo kowe lho yen ngono apa kowe ora wedi mati wong urip sing dinteni apa ta ni wong urip sing dinteni modar ku meng kari antri tak omongi meng kari karepe kersaning Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti iso uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip ning iso uga bengi iki Sengkuni potol ndase kuwi wis dadi kersane sing gawe urip ngono rasa kok ana omong aja mejang Bagong aku iki duka tok wejang piye lah dalah ora dalah iki serius terus ngati-ati lho ya padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ra kaya ngono kuwi. Kuwi Citraksi dengkulmu. Udu Citraksi kuwi. Weh, domongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu. Oh, berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu. Surtayu. Tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ra masalah, ra tau tepung kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Dibantangane Surtayu pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Dibantangane Petro ambyar. Maju, Tru. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petro ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki margane patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu. Nek ajeng kewirangan mungsuh Panakawan Petro.
Piye? Warna ndi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudar. Aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta weh? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma. Ora peduli Kartomarma, Karto kuat, Karto bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Tandangane to. Kowe nengke wae, sapa apa wis wae. Wis, cah, pengen mudari ngono kuwi. Aja ngecek karo aku. Kowe ora ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Ning kene nonton tandange kakangmu. Nawa Gareng barang melu. Lho, rombongane. Pasukane paguyuban pekumpulane. Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket Nala Gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Cekat-ceket wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Wong Faihung iki sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, glereng ta? Hajake. Are ndi? Ngaso pundakku kecedhet e. Oh. Pundake kecethit. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame kok. Heeh. Aku wis ngalahke siji, Gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagianku saiki. Bagiamu. Sing maju lho apa? Embuh ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir trajae dhewe. Iya, dasar Puranyata. Anake Begawan Durna. Iya. Kowe barang melu maju. Aku kuwi abdine Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak krincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso njara langit. Kene marganing patimu. Piye? Kene marganing patimu. Ayo, pangkal tayoni legane maju. Nyerimpet-nyerimpeti ora iso trampil aku le perang nganggo iki wae ayo kene iki sandangan pencak silat jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong regane.
Edan aku kena terus saiki. Mati. Dene aku njaluk bodar cara apa? Aja meneng wae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwarak wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng wae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendonong wae matane. Kowe malsa kowe. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo gurung menang kok isar lunga. Tro, es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malsa. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok ahe kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Sotama. Kowe ngino karo Sotama. Cubrok. Turun. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyebelekke Sotama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora tuprok. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Lho iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula man. Ati kula lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Piyambake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggen rai, kula jotosi nggen dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis. Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus cangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Nggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampun sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti, mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampun sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Wedomongi kok ora gugu. Wah, ya sak ngisoring dlampakan pakartine Kanjeng Rama. Pendhita kundang monyor-monyor kok ming trimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man, apa? Napa rene ku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki nglidik.
Mula tak aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Engko ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan iku ngoyo woro senane. Omong kok sak penake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wonten apa bocah? Sampeyan iku wonten apa bocah? Ngerti sataman iku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan iku. Keparat marang maning jajalanan. Kakang. Kowe aja ngecer anakku lanang satama. Ayo nek pancen ponokawan kabeh padha wani karo Bawan Durna. Ungano dadamu. Maju legane ngati glandang cundha manik ora jeblok metu aja tuntang Bawan Durna. Kuprok. Tublok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Oh, senengane ngeceh aku ora. Petro kancong bolong Bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bawan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curug. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niki lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Cuplak. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Tuprok. Strayoli binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkune kaya tentuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bawan Durna. Gumun ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bawan Durna. Iya. Perot. Sengkune perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men, bane sampean pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet. Perot, bedet. Perot, bedet. Radet, radet. Perot, bedet. Petro! Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane ngatiku. Oh, gugu ngarepe dhewe dewate. Pripun? Kula wonten sena mboten? Durun. Rene le. Mungsuh ponokawan nek nganti kalah isin kirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange kala karo rangkete mboko siji. Wong kendir ora wong joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu joget ki bebas kok Mas
Ayo sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bondo tangan wak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan. Weh lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso njoro langit. Ayo sing dadi nyatane. Nya. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora tak dadak kokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng parangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Nya. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tuthuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Nya. Lho mbangane, apa? Guajul pisan prata luntune apa ora isin? Aisyah. Ayo. Aku ya kendel nek mengkon kendel kaya kowe. Wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Oh. Wedi marep tamu ora masalah nyo, ayo. Ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Nyo. Lho, mburi wae piye? Nyo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nyo, ayo. Ayo. Kaya kula nya. Iya nya. Wani wae isih. Ayo areng apa. Mburi wae piye nya? Mburi nya. Isih. Santai. Oh, terus ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, rasa kokian obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah. Dusasana kok oke modern kok. Sampeyan sih napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampeyan iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampeyan. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mau tak matek. Yo, wis. Wah! Pecah sirahmu, nggo. Biar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten, nyo, ping pindho sisan. Weduan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Riki. Nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap. Ngati-ati, pinginane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis sak omong nggih pun. Ya. Hau. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegane, gawe to, yo. Hai. Wila rapopo pangeran Pati emang kalaru batur. Yo pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Ayo. Siap. Ngati-ati ya. Lampu piye merinding awak. Yo gentenan. Yo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Lah iya. No, pisan kasuduan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Oh, iki lak dijambak kene iki.
Aku iki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok. Derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora apa ndi mawonge. Iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk. Niku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok durung nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dir. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Yo, wadah aku mung turu dela terus. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu gak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Sanggone bapakku inggih. Wah, yo kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung sura tamtaha nirbaya nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati karo kowe. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho. Aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Paihung. Paihung nyek nek iki ora Paihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Paihung modar tenan. Mulai wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dianu goleke ojek ya Grab. Grab didit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana ngomong ayo mlayu kok. Yo mlayu saiki dina iki. Yo ayo.
Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Modiar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petruk. Kowe sing kaya negara Ngastina. Ya ora. Tamanana Piyai Nenggala nyus. Modiar. Bagong maju loloi negara cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe diglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku, Karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Petruk. Nun. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek kon ngomong pisan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, Mane ngomong mlayu. Ah, kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Bang, aku mburi wae ah. kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane aneh. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo kowe. Nggih, kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Yo, sapa? Kula. Kowe saka ndi kowe? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok anun-anun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak Yo. kan nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Mun ngetokke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai. Jengkol anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Yo, terus Geger karo sapa? geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Lah. Anu nggih. Terus menang sapa? Nang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha nggih niku, kula niku ra mung piyayi tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Belane Kurawa ketoke. Wong dilapori Patih Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 kalah karo musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe Bali terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. sebabe Ketemu sampean mesti belani Kurawa. sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok mbok? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepoyo ya, Tru. Wis lho dilapet. Diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis terus sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoyo ya padane. Ha iya. Sing ndakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Bong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku sendakdina srawung karo Rasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput.
Aja mbok anggap ndak aku sawu karo Wasata Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa watak karo Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora, meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngomong jamu cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kita labuhi. Kowe tak belani. Iki. Restu tenan. Lahir batin. Kulo nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Ing gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Ing aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh, Gong. Ana sing diuripke. Ah, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa tenan? Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih, minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balik ke aku. Siap. Tenan iki? Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Paring bokor sandangan murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. No tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara balik karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Tete prani mangan anak anong parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara angra. Oh. Niki lho, Pak? Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi alugara. Ora percaya njajal, bathukmu templekno iki. Niki lho? Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tengen sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing ndi, Gong? Iki. Nggih, kleru ta. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abagong iki goblok kok iki rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa kowe rasa ngeyel to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, digawa tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kowe nek nganti tekan kowe jajaku aku mati tenan. Ha ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Awas surametan jawara. Ora ngerti kancane iki. Nata manturu Prabu Baladewa tipan alugara. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mandura sapa?
Ketok ini nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati dening aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarepmu ning omongane tok. Nggih. Oiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kaya jawane kuwi karo bakone wis to. Kowe mayan ora mayo ketipan mengke negara kakon mati jenenge kowe. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panen ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sababe aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok ora mblang apa? Nek nganti Panakawan kowe wani gendhasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wiwit semana, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti trabrang. Wiwit bayi nganti tuwa. Apa kowe arep ngira-ngira labuhane nolo Gareng Petra karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandangono Kyai Alugara Jaya. Anus maning jajalan sultaning bawon blesan. Ora ngerti ento iki panjal maning nata Mandura Prabu anu sudah. Apa ora kowe Ndara Janaka wedi to karo aku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih to ya. Ratu kok dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok, to. Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka. Kok percaya? Wong tak apusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Werkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara Amuk Suramrata Jayamrataya kadangipun Kakang Werkudara mung merga gara-garanipun Kakang bakal bilani Petra Gareng Bagong ngantipun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong anu ning kula Bagong dikira aku ora ngerti setan Bagong nggawa
Alugur arep tok nggo apa? Nggo mateni sampean. Wah. Wong dodol sapi. Wah, weh. Kowe tegel karo aku. Sampean ya tegel karo kula. Ndi dasare aku tegel karo kowe? Sampean labuhi kula wong ngoyak kangkang kula loro, ngoyak kula. Ha ta? Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omahku sing sirna margalayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene pisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dilasirnake. Wah, edan Ora edan jajal apa piye? Wah. Mundar kowe. Aja iso rekane aja. Ameng sak aku kok ngoyak Werkudara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa. Kurawa ora sanggo nenggala kowe iki menang, ora sanggo Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah yo kene. Lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenenge aku mati. Alah ora. Nyo. Bagong ora sembrono. Nyo. Bagong. Aku wegah. Truk. Rene yo. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampan ana sinipun matur sembah nuwun tanpa yo. Bagong ora sembrono. Nyo tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujek ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Oke aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep go ngopo eman-eman ki? Enggak. Gong. Agene ora apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugal warisan pusaka ditutuke nggon bathuk. Alugara iki nek nyimpen dadak di ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe dengkulmu melocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jar bukan. Kowe sing nalar. Nggih. Bapak mundur. Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamempen negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka matine to, Gong. Wah, edane. Nek ngerti kaya ngono. Kurawa tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandheg teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no.
Engko sampean nek ngendani suwe. Iya nek kira-kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang kok. Iso wae. Mentok-mentok tak kandhani, Dok. Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Nggo nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Mestina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Yo.